Cawe sepatu, Mas. Cawe sepatu. Awak dhewe totalitas tangkap kok. Topengmu bukaan pojok. Oke. Oke, lho kok gesan. Adimu kaya ngene iki bocah cilik-cilik oke lho. Adewe kena dinge panutan. Panutan apa gesan? Obah kaya ngene kok nginang-ngene iki. Gajah sandalmu cepoten. Kita itu sudah terkenal golongan intelektual. Intelektual nek wate.
Sepatu kondas tuh bosok. Jadi nek nggon kaya ngene piye carane ben dhewe ora kelaran. Oh iya iya iya. Wah, kamu itu bluk sekali sih. Sesuk tak nggih sepatu. Enggak seneng aku ngene iki delok adi-adiku kelompok kabeh lho, Nggih. Ayo nyeker ya anak. Ya biane ngene iki kena kok contoh. Ya tang, Cok. ben geblak ben bosok. Intelektual gak bosok. Aku lali. Kenapa? Sikilku selamat ning tanganku loro. Kowe nyilio kiper timnas Indonesia. Lah wong lali ya biyen. Ya disyukuri. Paling enggak aku lo nyambut gawe apik. Laki nyambut gawe. Ini lah yang ngono jane iki paling enggak duwe utek ya dimanfaatne. Ya paling enggak mbak dijajal. Kowe pademu meri lho. Kene antusiase roh emas. Ora meri. Pembayaran kocok dikanya. Gak aku iki nyandak bayaran. Ya api. Iya ana kok tadi. Bayaran podo. Wes tangane wis diubel-ubel sandal. Isek keplese. Aku etok. Etok suarane mak gelbuk. Gemon iki kok. Wong ngene iki medhek. Lah nyapa lemah. Bos aku kelaran becek. Rasano. Lah kowe iki lak sing sumbar kowe dhewe. Malah jane lemuni, ndokmu pecah ora? Ndokmu pecah. Wong sing sumbar ya kono-kono dhewe. Aku ora apa-apa, aku ora mikir nggon aku. Acara totalitas acara iki opo kowe? Acarane to? Persemian latar iki. Iki apa to iki? Mantan acara tasyakuran mantan. Mantane ora ning omah. Lah ya kan beliaunya mantan kuwi lah abdi negara. Ya. Dadi iso ora iso ya langsung budal. Budal apa aku ning iki bintang tamu mati karo pelajar. Lah kok iso ngono ki nyapa to?
Kan bapak ibu gak karo aku lek ganongan. Iya. Anu Mas wedange dadi gone ngarep. Aku gano Bu karo. Ya Bang. Wah ya Allah. Kowe iki trayo macak iki ora tau bener lho nggih. Ora tau bener pi. Wis tak omongin nek tanggapan adewe kelasnya bintang tamu. Bintang tamu kowe nggih sepatu. Nggih sepatu. Kowe kaya artis apik. Lah kowe Atuk diwakno malah tukang kernet. demben nang nggon ngendi? Kediri tak gawani jas. Katok api. Sepaton api. Api apa kabeh tegedhan. Malah sawah. Paling ngendak lah apa ki ajine menungso kuwi saka raga. Ajine raga saka busana. Ya. Ajine awak saka tumindak. Ya ro aku. Lho, Lah aku ora ngajine blas iki. ya ora apa-apa tapi berarti kan perlu pengenalan. Anu Mas pembaronge wedange anduk loh. Aku gano Bu. Ya Allah, tapi api lho ki. Malah kawan moto jadil. Lah ya to sesone macake dipernane. Padahal Mas mantene ngejarokane usuk kemis. Mes. Ketane jadwal ade ora iso. Ya ingin dire. Malah Mas macatoke mulai aku kajen. Malah ora mulai aku Ya platen. paling enggak nek pengen kajen kire ya to nggih. Adewe iki lak wis seiras seiya sekata. Awak dhewe wae. Iki mangkane angel ditata ki yang ngene iki. Aku duwe brengos, kowe ya duwe brengos. Ya. Kacake brengosku tak tipisne ajak, brengosmu ora ajak. Terus. Aku ki asline yen duwe jenggot ngene iki. Ya, jaga Iki lak ajak tak resiki. Ajak. Tapi rak jenggotmu ora. Paling padha. Ya awak adewe bleger awak ya padha. Iki ngene iki nek ra sing usahane Mas ngene iki apa ya? Padha. Lah ya padha. Enak sing beda. Apane? Lah iki. Iki padha. Kok malah cilik lho. Aja bengi. Teko kono barang iki. Kok malah cilik. Pola lho sing apik. Wis pola tibul. Sing apik to. Iki PC tadi. Mas Bongge apik apa elek? Rodhe to. Rodhe to. Elek. Lah iya apik ana bener pukau. Apik ora aja guyu tok, apik ora. Aja paksa kowe. Aku tak telepon Mas lho. Apik. Ora. Gosok. Mas bersama audio, Mas Bendol audio. Pokoknya jam sekawan.
Piye? Piye? Oh, kowe elek-elek bosok. Malah kono kayak Deni Caknan karo Bella. Deni Caknan karo Bella yo. Lagune sing padang lho. Nek iki ngono trae kaya Bella. Ndi? Iki lho kaya Deni pentol. Kulino jeblas. Deni pijet kuwi. Aku makane ning kene rada gelo nggih teko kene. Wis gelone tanggap gelo kuwi koclok kuwi. Lah apane paling ndak dhewe teko ngendi-ngendi kelase kentung pungge sing diteni kentung pungge. Iya ya. Lah teko kene aku ora enak ajine. Kok iso? Lah musuh cak cilik-cilik iki kentung teko. Berapa tak seneng aku jeneng musuh. Padha karo aku mah lho kok lacen mah. Ya padha to. Tuan rumah iki ya. Aku ya lagi roh pisan iki awakmu ki nyanyi ngono. Lek wedane ndangdukno. Wajahku kaya pasaran. Gede aku. Kita bawa aktor-aktor. Bocahnya keluhan lho ya. Ayo toh. Pakai lagu sing apik toh. Mas pelok. Ya roh. Lagu Tawang Mangu. Tawang Mangu lagune. Tawang Mangu sing cerita kita sulit dicerna. Saya nyanyi liwat Tawang Mangu. Alis, tabono kita nyanyi. Ora iso lambe ku. Cara berdoa cerita kita sulit dicerna tak lagi sama cara anak ibadahnya kalau ada badok lah kalau ngomongnya pakai aku luwe becepatan ono apa tuh mau nyanyi mana dulang-dulangan paten ono lho ya bener sih kok ngomong Kena dige contoh apa contoh iki kok lak mantan Mas ora nang kene tapi lak nyekani lewat YouTube iki oh ya kowe mantane Mas apa sih Mas Nur Mas Rizky Mas Rifki Mas Rifki sini bae Mas iya lah weh tapi rata tuman mantan dulang-dulang kayak wong keluar kaliran lah gue kalau kaliran ini tengah kene iki ya apa Dek tengah kene apa Dek wow dalu tengah kene kok suwi aku kangen karo awakmu jane nah wis menika tanggapan badok man Ini ademu mana to? Aku sinden. Ngomong-ngomong aku keselatan Dek. Mimi. Yo mari yo kowe kok jajan ora.
Aku ora percaya kowe. Nah, aku ya tak cepake ya nek. Iki yo sik kleru neh dipernahne kaya ngono lho. Sing gemati. Golek bojo sing gemati ben lemu lho. Ora sar lemuri tak apa mau. Malah kowe tak ge lemu iso aku. Ora iso. Wong lanang Ora iso. Iso. Kayak aku lemu ora iso. Iso? Ayo ora iso. Iki kok balik rekan ndi? Kowe balik rekan iki to? Sak mobil karo aku kowe tak bius. Ora iso. Wong dalane tak bunteti nggonku ya. Dalane nggonku balas patri. Talas patri ra iso. Ya enak to. Apa? Aduh aku sing luput. Ora lho Mas iki biyen ya jaman aku sik perawan. Cinta mati ya aku ge saiki jen. Wong lanang ya ngono kuwi. Cinta mati opo? Apa ora kelingan biyen? Mas Sampeyan ngerti dhewe ta? Jaman biyen nek dhewe grudak-gruduk Mas Heri anu jaman biyen aku sik perawan. Ora dhewe ta? Heeh. Lah iya, saiki genti-genti sing cah cilik-cilik sing kena dihapusi, Mas. Lah aku ngono sing kena tak hapusi. Nah, kenangan. Heeh. Ya ta, cah cilik kena dihapusi. Kowe buka wadinya lho, Dong. Aku tau buka HP-ne iki. Zaman dek semono sik BBM. Kenyi. Wong HP iki lho. Awakmu lah di BBM lah angel. Bal bakar mobil lho. Iki sangke berkorban lho. Wah, masa iki dek malah iki ora duwe paketan. Langsung neng aku iki ayo jak ning toko nukokne pulsa kowe. Terus dhewe sesine aku iki. Nukokne apa wong iki wonge utang sesuk dibayar. Utangmu malah luwih akeh ning aku wong saben metu aku sing torok. Iya, sampai ngerti ta? Heeh. Ben metu karo Mas Poge pokoke aku torok makane aku emoh. Torok apa? Ngejak metu ngejak sak keluarga kowe torok. Ya ngono kuwi iki. Ya seharusnya ki ya keluargane dicedheki ya Mas. Wes dongane. Dongane damel. Nggih. Muga-muga dik malam kowe Mas Kentung. Apa to iki mantane kok aku apa arep pindho. Bisa.
Urung jaluk kasih. Mas sinten? Mas Riki Kurniawan kalian Mbak Oktavia. Nggih, Mbak Oktavia Okta. sinten? Oh, Mbak Oktauna ya. Ya. Oktavio Rani ya gak Ya. salah Mas. Mbak Okta. Florina. Ya kuwi lho. Mbak balik Mbak, sorry. Nggih. Mugi-mugi Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Amin. Sampeyan dongane apa? Ayem asale bangun rumah tangga. Amin. Enggal diparingi momongan lan menika lah abdi negara Abdi sedanten negara. mugi dados abdi negara ingkang jujur, ingkang amanah. Allahumma Amin. Lah iki sampean gendhi ndongakne. Nggih, dongane sampun telas menika dongane mriki mawon kula matur nuwun nuwun ngapa manggil kula kali sarombongan rayong. Semoga sak keluarga paling rezeki lancar. Langsung bar mawon langsung balik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jeblas ae. Oke, entak. Dongane tak kene. Ya apa paling endah lah enek oke. Keluargane didongakne Wis pokoke keluarga dikai sing sabar, muga-muga anake apa sukses selalu. Amin. Balik. Pokoke segera waras. Amin Allahumma amin. Lah yo. Menika macane badhe medal. Nggih. Lho macane erek-erek prikil. Yo.